Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru ma salli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Tengertos dan tenduriyah waliwah Haji Ahmad Mutamakin wakil khusus memiliki wonten Haji Ahmad Mu'athir wonten Kiai Masyuk Mbah Juhi Santen Duryah Sangking Mbah Dullah Mbah Nawawi Sangking Santen Duryah Mbah Hindro Sangking Mbah Jiroh Santen Mawon Kang Luhur Mati Ini wonten Lelik Kulo wonten Lelik Rozin wonten Mas Syafiq Santen Mas Ahmad Mas Fatih Santen Kang Luhur Mati Niki jare tiyang niku misi teng Mbah Mutamakin prestis sakjane niki mergo dikongkon Kulo namung cerita tentang Nami Ahmad Kulo nate gadah kitab, insya Allah kitab ini tesih. Jadi kitab sing kulo waos niku kata Ahmad niku afal tafdil boten Hamidah Ahmadu wakek mutakalim terus Ahmadu aku muji niku boten cara kitab sing kulo waos. Tapi Ahmadu min wairihi Kanjeng Nabi nu nak muji pangeran niku kualitasnya lebih mutu ketimbang nabi-nabi yang napa lain. Mergi nabi-nabi yang lain niku nak pun ngadepi mahsyar. Niku pun panik. Panik niku nak ning bab tawaduk nggih sae. Kados muni nafsi-nafsi awakku. Terus Nabi Ibrahim sing ngoten tope niku nak teng mahsyar niku pun panik. Dijaluki syafaat niku mboten saged muni nafsi-nafsi. Nabi Musa sing biasane men protes mawon niku mboten saged. Dan sakurip-uripe namung protes. Sampai saking seringe protes niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku tangkep apa pangeran gak tersinggung wong kok isane protes niku nggih jemben nggih namung matur nafsinah tapi nabi niku tiyang sae protes nggih sae mboten protes nggih sae umpama Nabi Musa mboten protes sampean salat 50 rakaat 50 salat baru kae dipimo Nabi sinten Musa Nabi Musa demo mboten sak ajeng jenengan mboten ndekne ku isin ana wong luwe ibadah sing umat iki Ya Muhammad firji ila rabbika fas'alhu tafwid ke bali nang pangeran njaluk keringanan lha kena nopo kowe diwajibno pira 50 salat inna ummataka la tusiku dalik umatmu ora mampu umatku sing gagah-gagah ora mampu meneh umat jane ki ra niat nyek tapi sing nyek lah wong nyek tiyang salat iku barokah kira Nabi Muhammad munggah lha nek dinyek wong saleh nggih Iya saya. Soalnya nak nanya ni, mulang muli goblok itu gue muridnya terus tergep jadi pinter. Terus nak cinya orang soleh ni, gue cinya mati mawon. Akhirnya ni, gue dah kesolat ni, namung limang pinter solat. Kuatlah cerita protes-protesnya Nabi Musa. Israel orang rasa ni diculek wong, nanti diculek Nabi Musa. Aku itu kalimu wong, apa mati rau no konfirmatif sih, gue gak mungkin. Jadi Israel itu kelonang-kelonang jabut Buatlah sekalian Nabi Musa Dia picek akhirnya Alasannya itu Ana kalimu aku itu kekasih pangeran Kok api mati rana konfirmasi Mesti ini apa ngabari si orang aku yang kelonang-kelonang Kata cerita-cerita tentang Protesi Sinten Nabi Yuh Sinten Musa Tapi baru kaya Nabi Musa ini itu ada kecerdasan Mungkin kalau mau entah berapa kita bebang utamakin. Wonten kecerdasan. Bahwa tiang ini kecerdasan logika. Meskipun wonten nubuah ini wonten logika. Bahkan pangeran piyambak ini Mbak Musa ini tidak diskusi. Jadi piyambak ini ku janji. Sausnya menang saking Fir'aun ini ku umate. Dijak nompo Taurat dan Gunung Sina. Mun waktara Musa kaumahu sab'ina rasulal lingi kodina. Ini kalian tabarruk. Ngenang tahfid ini tanggal itu kalian ini ngaji binar ya. Kalau biar mbak gadah bapak yang ngawasih yang beri kita mbak dula mulai alit kalau kita sering bisa cuan teng mbak Mu'ad, teng mbak Ali utama ini pun teng mbak Sahal lebih sepupu mbak Kulo dan Kulo ini turunan beri sing jalur yang disebut mbak Asnawi sepuh dimuter saking damaran saya jelas pernah nom terus gue kongkon-kongkonan gitu itu saya ngongkon bisa hake di PHK tetap Baru kaya protes, lo balik-balik. Protes itu nak say. Iku melahirkan logika ingkang say. Ya waw, aku itu kalimu, wah orang dikonfirmasi. Mesti aku mati itu tidak ada risik.
Begitu juga bareng nampa Taurat itu waqtara Musa qawmahu 70 rajulan limi qatina. Nabi Musa ini ngajak tiang pitung puluh bisa mojok teng Turi Cina. Wis umah umi piye Nabi Musa wis tak mulai aku Taurat. Tiang pitung puluh wong Israel mereka berasa kok enak. Buktine napa nek niku pangeran sing nyukani. Lan nu'mina laka hatta narwaha napa? Jaro. Ndak bisa kita harus menyaksikan wong seksi kok ora roh. Kok jenengan terus mojok ngoten wae. Pangeran jenengan sing tersinggung, wong ora nabi kok njaluk roh pangeran. Akhire Pak aku Nabi Musa terus sambar berledak, mati kabel yang ditunggu lah. Lalu Nabi Musa itu pangeran itu diwarai terus di jenial sepudin orang tak jauh benda di seksi malah jenial patah ini terus seksi kula sinter urep no malih urep no malih terus Nabi Musa itu sangking saya naik dia pangeran itu diwarai ini aku Nabi Sinten lu itu semuanya nantung maksar ini pun buatan sakit apa-apa. Buarang ngerti kiamat, ngerti haulul mauqif niku mau ngendikan Allahumma napa nafsi nafsi. Namun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing gadah nyali secara keilmuan, saulang lagi secara keilmuan. Karena Allah itu rahmatnya tidak terbatas. Akhirat itu tidak bisa membatasi Allah. Allah tetap Allah. Mboten sakit jenengan ngelingno pangeran Gusti nipun akhirat, mboten amal pun mboten sakit, mboten sakit. Emot dok sini kemun akhirat boten saged enten susulan napa. Ndak bisa akhirat pun ndak bisa batasi Allah Subhanahu. Dan itu Rasulullah tahu betul bahwa akhirat ndak bisa batasi Allah taala. Allah tetap yaf'alu napa? Maya. Lan iki sing dadekno Allah iku cara jawane tertarik. Mujine Muhammad muji sing ora terbatas. Ning akhirat kok ijek muji aku, nek aku iso ngekeki hak syafaat. Lenu fa Muhammadun ahmadu min wairihi. Muhammad iku wong sing carane muji luweh muji timbang liyan. Sebab niku makalah sing paling kula kenang tengene Imam Ghazali niku beliau cerita ora ana lafadz hamdun ning semua nabi koyok pilihan sing dipilih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih kados wae kalimat-kalimat tahlilipun Mbah Kawula Mbah Mu'adz Thahir. Niku nak sering diwaca niku bisa akeh malaikat. Kula gadah kitab namine Mukhtarul Ahadits. Niku nak ana wong maca subhanallah bihamdih niku at'abat al malaikat wis ngencel malaikat kok ditulis cilik iku kalimat thayyibah ditulis gedhi kertas ora cukup sampe malaikat takok pikiran iki carane kula nulis sepundi gedhi saking bingunge ngadepi kalimat napa thayyibah kula beri contoh nggih misale ngeten. Ketika kita muji kan sering ngendikan hamdai wa fi ni'amahu wa yukafi'u napa mazidah. Tapi nikmat yang kepada kita ini kan terbatas. Apapun banyaknya nikmat itu tetap terbatas. Terus lalu si sana an alika anta kama asneta ala nafsi. Kita ini apapun hebatnya kita. Sekalipun Rasulullah itu nabi, nabi terbaik tetap nabi. Nabi itu manusia. Manusia itu tetap ono terbatas. Berhubung Nabi Perso, anak beliau itu anak terbatas sebagai manusia. Niku nambahi pujian lanuk si sana an alika anta kama asne ta'ala nafsi. Supatus pujiannya tidak terbatas, maka pujiannya Nabi dilimpahkan sebagaimana engkau memuji diri engkau. Hanya sebagaimana zat yang tidak terbatas dengan pujian yang tidak terbatas. Jadi ini darinya Nabi dados imam teng Masjid Aqsa ketika mau mikrot. Niku wonten kontestasi takmit. Nabi selalu kan mau takmit dan tembik pangeran. Akhirnya pangeran yang menang kue Muhammad. Mulane nabi-nabi terus ikrar kan imami. Niku wonten kontestasi napa? Takmit. Dan itu semua kalimat yang dipilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ketok. Misale Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi. Sing ngebaki langit, ngebaki bumi. Langit mbek bumi apapun luasnya itu terbatas. Mulane ditambahi wamil uma sik tamin sae imbadu. Cara sampean kakuati soe dan yang lain-lain. Wamil soe sampean aku dan yang lain. Terus yang liang Jawa nak tahlil niku niku sakjane tahlil iku kudu arang-arang. Mergo mun mentek ada dama wasi'ahu ilmu wa ada jani amillahi wa ifdoli wa antum wa afdoli. Wae walhasil niku La ilaha illallah Muhammad Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adadama wasi'ahu ilmu. Ini apa entek? Saya baca kalimat ini ya Allah, sejumlah nafas saya, sejumlah apa saja,
sejumlah ilmune jenengan. Maknane pokoke mboten apa ter. Lha niku sing dadekno hadil ummah ummatun marhumah. Umat sing sok ben terus Allah perso terus teng aras sampai teng swarga namun kan muji pangeran. Ini disebut dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru dakwahum alhamdulillahi rabbil alamin. Mergo ketika nabi-nabi lain niku mumpun cara Jawa nu pelu mumpun mboten saged muji pangeran, sagede namung nabi-nabi. Allahumma sallim sallim. Nabi Muhammad tesih ngaji muji teng Allah Subhanahu wa taala. Dadi nabi niku pirsa betul jenengan teng donya nggih Allah, teng akhirat nggih Allah. Teng donya nggih kedah disujuji, teng akhirat nggih kedah disujuji. Mboten kados jenengan misale mlebu swarga seneng hore ora usah subuh, ora usah poso. Lha iku ora bakat wali. Lho wong kok seneng mlebu swarga perkara napa? Dewi Jadari wakil. Jadari itu kelebihannya ayu, gak jaluk belonjok. Ini itu Dewi Jadari. Kelebihan kedua, jumlahnya kata buatan cemburu. Ketiga, ayu tanpa salon. Sampai bujo teng Jawa. Wes rapatnya ayu, disalok dong, ngetek ada duit. Perubahannya yura signifikan, kan rajin repot. Tapi si Jadari itu kelebihannya itu wes ayu, buatan jaluk apa? Belonjok. Jumlahnya juga banyak. Ini buatan cemburu. Lan niku umatnya Nabi sing niki bakal sing wali niki khole wali. Niku nggih kata sing tanggap Gusti teng swarga wonten salat. Nak mboten nenten salat kula ora usah mlebu swarga. Dadi ra iso mbayangno ning swarga kok hura-hura. Hure saiki ora usah subuh, ora usah ana obrakan subuh cara kangkang ora ana takziran. Terus sampean ape nyabu wonten ning swarga iku ana wa khamril ladzatil syaribul hure saiki salat nge-fly niku mboten. Terus wali-wali ni tu, kalau nanti mau eksyak ni tu, fama rodu an awidu bila dzatil jannah ilmahu ilmahum ni balik teng wali-wali ni ilmahum batas dihahum batas dihahum. Bahkan mereka ketika ditawani swargo, kita kei swargo. Genti ini kira usah sujud. Mboten pur. Wong muamalah be jenengan Gusti kok kalau mboten sujud terus seisi ni. Wong teng swargane jenengan kok mboten pamit jenengan terus mboten sujud teng jenengan terus ana kegiatan nyembah jenengan niku apa-apanan iki mboten masuk akal. Lama nak gak iso bayangno iki ora wali. Sampeyan iso misale kula, kula nak pernah putu mbek Pak Martus. Wis gak mlebu omahku ora usah pamit, nak mangan ora usah pamit, opo ora usah pamit. Kok aneh wong mlebu meh wong kok ora pamit. Lah wali ge ngoten. Kene swarga sak karep-karepmu. Wis wali aku ora apa-apa, wis sak karep-karepmu. Sampe ngelon iki dadi opo sak karep-karepmu. Lha pancen swarga iso ngono wae turun ini gak amsale lulul magnun. Sing diapalo kangkang inna ansana hunar apa? Insa apa ja'alna hunabaron wis sing diapalno terus. Lha niku nak cara wali sing jeleng iki mboten abkaro, ja'alnane. Iku wae sapa ja'alna kang gawe ingsun. Ingsun sapa? Allah kan? Ansana ingsun sapa? Jadi wali ilinge tetep apa wae mau. Sampeyan ilinge abkarane. Dadi pitutane wali gampang kok. Ngger maca tafsir kok eling abkaron berarti ra wali. Lah eling ansana ya wali mergo eling nane dhamir. Nah, iku sini fa usribat makna dhamiris sane. Dadi wali tenan. Terus niki wae mung crito. Wali nak pun ngeten iki terus disebut mutamakin. Mutamakin itu man tamakka nabi maqami. Dene wis oh tetep wali dadi wali ku sampai raro bedane akhirat, raro bedane dunia pun buat nenten. Mulane Dewi Imam Ghazali, farok dunia wal akhirah wahid. Pengenane dunia be akhirat tu yo bodoh. Zaman ning dunia kerinduane wali be Allah, sok ben ning swarga kerinduane be sinten Allah. Mulane masyhur teng kramate Abu Yazid Al Bustami niku teng swarga ngowah Allah. Kancane wis pesta macam-macam. Uman khomer zimben halal, wa khomril ladzatil lisyarifin. Wah, dekne sik ketemu mek pangeran terus takok. Kanca-kanca kula teng pundi Gusti ku ning pawon mangan terus wong pancen bis warga kepingine mangan. Lah nek kowe ning kene wae ambek aku wong kowe kepengen menjen ambek aku. Iku yo ora takok sing di swarga sapa terus pamit. Bareng wonten pengumuman semua ahli surga disuruh suan Allah. Mun suan Allah. Dirakoki kalian napa? Kowe njaluk apa? Njaluk napa Gusti? Mangan cukup, wis babon cukup, kabeh cukup. Maksudnya ini buatan jorok, maksudnya istilah inna ansa'na hudan apa? Insya. Terus dari pemikiran,
saiki tak umumno, kowe tak ridani ora bakal tak usir saka swarga. Lah niku sing kula golek iku dulu ngenteni ditakoki pangeran. Dadi mung swarga terus klonang-klonong golek bojone, golek pakane, gak takok sing duwe ku. Lah alhamdulillah kok tetep mlebu napa? Swarga. Kudune diusir meneh sing jenis niki, tapi alhamdulillah kok mboten. Terus kula suwun barokahe hal teng Mbah Mutamakin jenengan pirsa. Terus sing garan Mutamakin itu Mutamakinun fi maqamih. Terus tiang itu ngertes tenan duduk perkara ini al-abdu ma'arobri makanya jenengan maca Quran kadang-kadang dia jangan dari swarga wis ana pesta bebas ida dari ini dari pitu malah dia iya ada muni pitung puluh ada yang gak terima muni pitung asus oleh ngayal macam-macam ewa semanten swarga ini kata kuncinya tetap da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam teng akhirnya surat lima yang ngoten sa'usih waku dia ganteng waqil alhamdulillahi rabbil alamin. Niki penting kalau aturakan kersane jenengan pirsa. Terus Dawi Umar bin Abdul Aziz nak kalimah iku kalimatu ahli jannah saiki sering mbok ulang-ulang ning dunya alhamdulillah alhamdulillah sehingga kowe darani sahibu hadil kalimah kowe darani pemilik kalimah itu sehingga karena anda pemilik kalimah itu dan itu kalimatu ahli jannah maka anda pasti menjadi ahli. Lan disebut kalimatut thayyibah niku ilahi yas'adul kalimut thayyib wal amalu sholihun apa yarfa. Ora pantes kalimat iki diwacane neraka. Ora pantes kalimat tahlil diwacane neraka. Lan ing dados kula suwun lah. Barokahe ngaji ngaten iki jenengan ngertos kualitas kalimat sing diajar para wali kenapa sih ana la ilaha illallah wa subhanahu wa bihamdi subhanallahil azim. Kados wae sing diwacaaken kalian Mbah Mu'athir. Kula gadah kitab kathah termasuk Musnad Ahmad. Termasuk kitab Syekh Muhammad Abu Abdul Farad. Niku wonten tiyang niku innallaha ta'ala istakhlasa. Diceluk dhewean. Diceluk wong sitok ala ru'usil khalaq di depan umum. Fayan suru alaihi tis'an wa tis'ina sijil dan dikai 99 bok. Kullu sijilin minha maqdul basar. Setiap bok itu sepanjang mata melihat. Takok niku napa mawon Gusti? So, itu catatan kesalahan Anda. Salah itu pitung sangang pulau sama nama bok per bok sepanjang mata nama melihat kadang-kadang terus dia frustasi terus dia pun gusti orang-orang aku yang berargumentasi ini cerita rasional azulamat kakak abadi tanya tak apa loh hadis ini mesti jemben tak gugat malaikat tak menawamen di kitab mau kata Nabi Musa waktu kan jangan-jangan malaikat itu sentimen, jadi nak aku yang lakoni elek ditulis sampai orang bosan gusti macam dulu di nakatan, terus ditakoi semacam-macam, gak kayak tenang aja. Di Cipono bok cilik seada jam, orang mereka seada jam, di toko, ini seada jam jam tangan, betul jam dinding jam nopo. Inna kala tuzlam, gue gak bakal dizalimi sih kan, embon. Terus bocah itu protes, pangeran, protes saya kan. Mahadil kitoko mahadil sijilat. Sak bok cilik ini kus. Apa ditimbang kalian kesalahan sak mohon katain. Iya, iya, iya. Bareng ditimbang. Fatu do'u sijilat fikif fatin. Mohon terus moco fikif fatin. Ini macam adatnya Mbah Mun. Dari Mbah Mun. Kayak nak moco kitab itu yang bindu. Senang contoh kayak moco kamus yang bener itu kifat. Ya, apa moco. Mergo kayak Jawa yang kadung salah. Wah, kayak mikir ekonomi. Jadi ben. Yang kadung salah ya tetap ada yang bilang. Tiba pun sama kita pun begitu. Sisi nuruti adat, sisi nuruti kamus. Bareng saya gitu sekolah yang dindi terus nuruti kamus tu. Akhirnya sama ni kita cowok, orang pati bener nak moto. Lu keluar tu menangis, cilik keluar tu kita orang moto buat dilala. Bareng suwe-suwe akak sengalum ni luar negeri moto ni buat dalala, macam neng kamus itu dalala. Kalau cilik keluar ni lengah cikgu master simai. Bareng tua-tua kok jadi master sama. Terus yo macam-macam lagi akhirnya. Bareng ditimbang fato sate sijil salah sing sangang pulau sama bok kalah abot sing la ilaha illallah sitok mergo malaikat itu diteror kalian pangeran kowe wani ra mempertimbangkan namaku yo boten wonten Gusti ki tetep asmane jenengan tak menang yo wis menang lha saiki do tidak tahlil malah do turu ngenteni mau idho khatanah boten penting mau idho khatanah. Kalau mau kodok bucu kulo, aku mau itu kasaran yang kacen, saya seneng tawa dua. Sama ni putus sudah baik teko. Nak perkoroh nasihat bener seneng tu. Mau nasihat tu ribet, bener ribet tu dia. Nasihat ini dikongkon wae, nak ber dituntut. Gus bak ngomong tok, rai tong lakoni.
penak sing ngongkon. Mulane kula niku nak pidato mesti ilmiah. Mergo nak nasihati tuntutannya banyak. Lah nak ilmiah tuntut kono kitabe, ono kitabe. Dados kula suwun sampeyan nak maca la ilaha illallah sing tenanan. Dijiwai. Dawuh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah niku nak ngendikan Ustisatis sama watusabu wal ardu ala la ilahil wa ala kalimatil ikhlas. Mergo iku mizan, mizan itu ukuran. Saiki khuliqatil jannah liman qala la ilaha illallah. Wa khuliqatil nar liman ya'ba atau liman aba la ilaha illallah. Suwarga sing koyo ngono mewahe. Ukurannya apa? Bagi yang melafadzkan la ilaha illallah. Neraka yang kayak gitu ekstrim bagi yang menolak. Jadi suwarga sing megahe ngono iku desaine iku demi sing nglafadzno la ilaha illallah. Ngono nek nang tahlilan kok tinggal ngantuk. Tinggal turu. Pemene nak sing tahlil wong sepuh mbah sapa diumumno tahlil jeneng mbah niki. Sing kanomno waduh sawi mesti komentar. Lah kula blak-balen kula usiae genate cilik. Nate tahlil tengguri niku sangger ana mbah niki sing mimpin tahlil. Waduh ra. Lagi ini nggih padha dene mulai lewah pisan pintu wis iso swarga suwe nek ra barbar kuwi. Niki padha dene karo kula. Kadang-kadang kiai ini bang kiai ini kadang kayak muridnya bapak datang, bapak kok suwi, sungkan gue sedih udah nggak mau sedih lu. Ya soal aja nih gue. Terus akhirnya swarga neraka nih gue dunia tiga gue, kanggo sih mesti swarga, kanggo neraka. Terus butuh pelatih, akhirnya damel rasul. Jadi semua desain dunia nih kanggo kepentingan eksistensi la ilaha illallah. Mulai disebut wajah Allah kalimatam baqiyatan fi aqibihi la allahum yarsul. Jadi kau apa? Ukuran tiang elek ge innahum idza qila lahum la ilaha illallah yastakbir. Wong elek iki sapa? Orang yang ketika dilafadzkan la ilaha illallah niku sombong, sombong itu menolak. Mulane kula suwun nggih barokah ngaji niki sampean ngerti tenan. Napa la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Terus kamane tiang sewu ngundang kula sing gak jelas unsur keluarga. Ambek Pak Muat Sito niku merang Pak Muat Sito wong pernambah. Lah saiki dosa kaya ngono akiye piye-piye dosa iku ghairuh. Dibanding Allah, malaikat ditakoni pengiran, kowe milih ndi? Kowe wani ora mempertimbangkan namaku? Lha boten wonten, yo menangno. Akhirnya ditutup hadis itu fala yasqulu ma'asmillahi ta'ala sayyun. Ndak akan ada sesuatu yang bisa ngimbangi asmane Allah Subhanahu wa taala. Lagi disebut kulillah sumadzarhum fi khawdihim. Ya. Terus tahlil-tahlil sing dipilih para ulama, para wali niku kalimat-kalimat sing luar biasa. Mulane sakjane suatu saat niku kudu dirubah. Kados tahlil niku sing acara inti. Sing mau ido iku selingan, wong mau ido ya tepak-tepakan, kadang ya mutu, kadang ra mutu, karek kiyaine pas atine seneng ta ora. Kadang panitiane cocok ta ora, mau ido ya wong dokteran. Napa? Berdamuk bojone terus sampe nasihat wong wedok utuh taat sik lanang wong temaso lho batas ngono mesti berdamuk. Terus iku mau wedok. Lah nek kalimat river stabil lho. Stabil. Terus niku sing kula aturaken kersane jenengan nama Al-Qur'an niku luar biasa. Wates jenengan kertas kenapa summa aurasnal kita bil ladzina astofaina min ibadina. Terus ana iku faminhum dzalimul li nafsi. Kuatah ulama tafsir sing bingung. Wong dolim kok disebut istofaina. Kok sak dolim-dolime wong Islam betul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah iku wis dadekno unsur kedzalimane diabaikan tetep dekne iku min ahlil jannah. Ya soalne neraka sik iku ya urusan sampeyan, urusan pengalaman ya, tapi maksiate ya akeh. Tapi tetep barokah la ilaha illallah iku tetep tercatat min ahlil jannah. Terus akidah sunah ngeten kedah tertanam. Mangkola ilal wasa falal jannah wa insana wa insaraka. Sik cocok ra cocok wong kudu dewe kanthi nabi. Aja pepek kowe saleh terus ra cocok hadis iku ndak bisa seperti itu. Terus wonten diroya. Diroya itu kajian. Napa? Kajian. Kajian ngeten to. Iya ya. Aku diceluk wong sewu sing ora keluarga ra guru, mek sitok guru mesti menang guru. Piye-piye maksiat iku ghairuh. Dibanding Allah mesti menang. Sebab ini terus wonten aturan, apa mati, gua nyebut Allah, Allah, Allah. Senajan tu ni, rodo akal-akalan. Kalau nanti protes lagi alim sepuh. Kengen apa tu bang? Mau hadis yang mangkana asur kalam ilah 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 dah solat jannah kok tenjol, namun segenti Allah Allah buat tidak ilah ilah Allah. Jadi ini
Ki Jawa iku pinter ha. Wedine pas la ilaha terus kosek mati. Lah ana Allah ora aman. Lu kadhe susah gede kali Bayu, pokoke ngono. Ya wis ngontok nyebut nama-nama sae sae. Terus talken akhire gak la ilaha tapi Allah, wedine la ilaha pas la ilaha terus kan ribet rata. Dari kiai ini kok suka sampean cocok monggo mboten mboten apa-apa niku urusan ilmiah ya. Ora penting debat iki mboten penting. Tapi misalnya wonten sing la ilaha kok langsung mati, kula lah tetap yakin husnul khotimah. Karena niatnya tetap la ilaha illallah. Nah cari Imam Sanusi sing aran Ummul Barohin ngeten. Niki penting kula aturaken. Kersane husnudzon mbek tiyang mukmin. Asal dia mukmin dan perilaku masalahnya mukmin. Saya ulangi, asal dia mukmin dan perilakunya selalu mukmin. Boten kados Fir'aun. Saya ulangi tidak. Tidak kayak Fir'aun. Itu ketika orang mukmin bilang la ilaha, niatnya ada ilallah apa enggak? Ada kan? Padahal niatnya orang mukmin itu dihitung, itu satu. Berarti hakikatnya dia tetap la ilah. Terus kedua ngaten dawuh Imam Sanusi. Imam Sanusi kan ada pertanyaan, fa in qala la qatilun. Ada yang komentar begini. La ilaha itu nafyun li jami'il uluhiyah atau nafyun li jami'ilah. Sing mlebokno Allah. Berarti la ilaha itu ateis karena nafyun li jami'ilah, semua Tuhan dinafikan. Kemudian illallah isbatullah. Berarti ateis, tauhid. Kalau la ilaha itu nafyun li kullil ilah. Berarti kue la ilaha itu sempat nafikan semua Tuhan, baru illallah menjadi tauhid. Terus kata Imam Sanusi, tidak seperti itu. Kalau orang mukmin yang mengatakan, tidak seperti itu. Ya ketika mengatakan la ilaha itu sudah isbatullah. Cuma kepingin isbat yang lebih mantep, caranya ini, nafikno liyane Allah. Karena bikin isbat yang lebih nama, mantap. Terus beliau ngendikan kama takulu fil asroh. Sebagaimana kamu mengatakan hitungan 10. Pilihannya boleh mengatakan lana asrotun, saya punya uang 10.000 misalnya, atau kamu mengatakan enggak 7 lah misalnya itu. Saya punya uang 7, boleh mengatakan lana sabatun, saya punya uang 7.000 atau lana asrotun illa salasatan, saya punya 10 kecuali 3. Ketika orang mengatakan lana asrotun ila salasatan, dia terlintas enggak punya 10 enggak kan? Tetap inginnya mengatakan punya berapa? 7. Cuma dia milih redaksi lana asrotun ila salasatan. Terus niki sepatut clear supaya sedengan boten suudon mek yang mukmin sing cara lahir pas la ilaha napa? Kabur. Karena tetap ning atine la ilaha illallah. Fir'aun itu kan memang enggak punya masa lalu iman. Sehingga terus memang harus disalahkan. Tapi tak tiang mukmin misale cara lahir seolah lagi misale cara lahir ngalami ngoten niku tetep kita husnudzon fil qalbi niku la ilaha illallah. Kata dawuh Imam Sanusi untuk mengatakan uju boleh lana sab'atun boleh lana asratun illa salasa. Tapi ge wau balik teng kebijakane ge sepuh timbang iku resiko namung muni napa Allah Allah Allah. Terus dawuh kita mu'in, nah muni Allah tidak omongan. Ben Allah itu jadi akhiru kalami, napa? Sekali sampean ngucap omongan, Pak, sertifikatnya teng pundi? Neng bang, berarti kalimat terakhir ya, bang. Terus, kan dawuh mu'in ngoten, nah wis muni Allah, aja tidak omong. Ben Allah itu akhiru, napa? Kalami. Mohon, ini ku mawon, ini ku lawas. Meskipun torofan minhu, tonuk datan minhu, ini ku lawas. Mohon ditulis kalian juriah-juriah mriki kenangan-kenangan ipun Mbah Mutamakin. Dan ini wasiate guru-guru kula teng sarang iku qad dimit diroyah alar riwayat. Terus diroyah niku kajian. Jadi kalau ada riwayat itu coba logikakan nanti terus kelihatan bahwa itu mutu. Ini jenis apa qad dimit diroyah? Diroya itu maknanya menjadi tahu. Daroya diri diroyatan. Mulanya orang Arab, nah orang Arab menilai adri. Saya tidak tahu. Misalnya ngerti. Kiai-kiai itu wabah. Di sunnah itu darah ini untuk suarga itu fadole Allah. Oke, kita sepakat. Kita talak ti min afahil masayah. Nak menuju suarga itu fadole sinten Allah. Oke, jadi kan mungkin percaya. Karena itu riwayat. Layat hula ahadukum aljannata bi amali. Qalu wala anta ya Rasulullah. Qalu wala ana illa ayatakum madhani Allah bi rahmatih. Tapi sekarang jinan logika. Ketok benere nak swarga fadhole Allah. Logikane ten paling gampang.
Sampean misalnya soleh lah, iku wak paling banter 80 tahun. Iku wae wis percaya akeh. Wong ora nabi. Tak baleni nek umpama sampean soleh wali cilik, ra tau maksiat, paling banter 80 tahun. Iku wae percaya tak jamin akeh. Cara rabi yo mesti pacar terakhir. Wong lamar sana sini ra ditompo sing nompo iku wis pokoke akeh masalah ya. Terus Allah tangklet. Masyhur wonten sing tiyang ibadah pinten 500 tahun. Ya sekali swarga, 80 tahun. Ya kok 80 tahun Gusti jare jenengan swarga selawase lawas. Jare mergo ngamal. Lah ngamale uripe 80 tahun berarti ngamale yo 80 tahun. Sing abadi ku fadlku. Nangis. Ya iku jenenge diroya. Sakuse kowe percaya riwayat swarga fadlile apa dengan kajian iku kowe terus kowe percaya mergo paham to gitu. Lah yo nek swarga sebab ngamal, ngamale paling banter pinten tahun? 80 kan? Berarti swargane yo 80 sesuai kadar amal Anda. Paham ya? Nah, ini kula waos misale. Di antara sing didawakan beliau masalah tauhid niku. Dados wal musbat fi qauli illa wa fardun wahidun. Niku badan ra ngola illa wa dewe wa mutamakin yang ditetapkan sebagai Tuhan fi qauli illa wa adalah fardun wahidun. Allahu taala sing wajibul wujud khalikun lil alam. Niki teng Arsul Muwahhidin. Halaman niki kula sekali halaman jambak teng kitab kula tak kaya halaman 667. Dados ketika ada wajibil wujud, Allah itu zat sing wajibil wujud. Niki dawuh Imam Mutamakin ditambahi khalikun lil alam. Saiki pertanyaane ngeten, jenengan darani bumi ini ada ndak? Wonten kan? Bumi lho sing kita injak. Ada kan? Ada. Kira-kira utekem iso mikir gak? Hadhil maujudah khalaqahal adamu. Bumi sing wujud iki diciptakan sesuatu yang tidak ada. Mbok utekem paling cerdas sak donya kon logika iku saged mboten. Mboten saged. Fa kaifa yakunul adamu yakhluqu maujudan? Mosok barang ora ana gawe sing ana. Dadi nek kowe darani alam raya ini didahulukan sabkul adam. Ketiadaan lebih dulu ketimbang ada, berarti piye logikane? Ketiadaan menciptakan sesuatu yang ada. Lu wong ora ana iku ya layu ati rusekan. Barang ra ana pasti ndak punya akibat apapun. Lha iku ning Quran disebut am khuliqu min ghairi napa? Syai'. Jadi dulu ada beberapa sahabat yang mantan dengan tanda petik mantan ateis. Dianggap alam raya iki ra ana sing gawe. Bareng pas nang Madinah ireng Nabi maos watur wa kitabi mastur sampai ayat am khuliqu min ghairi napa syai. Moto alam raya sing maujudat digawe sing makdumah. Kan mboten masuk akal. Ning dinggon yo al maujudat khalaqahal maujud. Ning dinggon sing maujudat mesti sing gawe iku maujud. Nah, karena maujud ini maujud prima atau kausa prima disebut wajibul wujud. Sing digo pujian iki wujud kidam bakok. Terus kula suwun melane terus mbah mutamake nambahi khaliqun lil alam. Maksudnya alam itu alam iki kadung maujud. Ning dikon maujud sing gawe kudu maujud. Lah sing gawe kualitasé kudu A terbaik disebut wajib wujud. Nah niki jenenge dira ya. Jadi kula suwun nggih barokah ngaji niki jenengan pirsa sing seneng Quran nggih monggo lah carane seneng wonten sing nekuni tajwid, nekuni tahfidz. Wonten sing nekuni fikih, wonten sing nekuni usul fikih, wonten sing nekuni balaghah. Kabeh danten muara bukti mahabbane Quran. Sana contoh mungkin disebut faminhum zalimul li nafsi. Yo ono sing ngapal Quran ya mencemaan tok. Dewi bapak nak cerita kula, aku nasihati badolah sing tak eling-eling sitok nak masalah cemaan. Nur kowe sing sregep deres, dadi nak diundang wong mung gendinggon. Lah nek kira tau deres, deres mergo diundang. Niki mboten nyindir cerita mawon niki, Pak. Kalau kula niki sregep ngaji, lan nak diundang tiyang nggih kok pindang kon. Cara kula mboten diundang teng mriki nggih sak niki lha saya ngaji teng pondok kula. Hafid-hafid iki kersane itu obat nomor ora dirubah mboten ngertos. Kaya nak sregep deres, terus diundang wong berarti ya ngalenggo. Niki coba betul lah betul. Saya nak kira tau deres, ning omah kan ana sing nyekeki bisa roh misale. Meniki terus terang mawon kersane jelas. Lah terus gak gelem deres, bareng ana sing pesen. Deres. Lha kok kok nakoki pengira. Lha kok ora ana apa-apa ora deres, lha ora apa-apa kok deres. Lah tapi nak kowe tiap hari deres.
Suatu saat diundang bupati atau diundang gubernur atau presiden. Kok deres? Dia kan biasa deres. Nanti cuma kalah gun. Tadi prospek gitu, tapi dia biasa deres loh. Ya, buat ini cerita mawon gini rangi, yang ngilangi salah. Ini udah wibadul lah, ini ceritanya bapak. Nur kan aku pengen diundang ngomong diundang juga kadang tidak duit dihormati macam-macam. Gue kudu sering deres nih ngomong. Saya tak diundang mau pindah. Deres, bilang gun. Wah, ini lagi peran. Mulane kulo niku ya rodok kiai tenan. Nang omah kulo ngaji terus. Sing kapan-kapan diundang mau pindah nggon napa? Ngaji. Nek nang omah atau ngaji, mergo santri kan ya ora iso talan tembe malah sering ngekek dhuwit kulo nang santri. Nek santri ngaji arah-arahan tukar kukur, bare diundang bupati kok pahpoh semangat. Ada apa kan mesti para malaikat kan takut. Ning mboten nyindir cerita mawon mboten. Dadi sampeyan nak kok isih kota nggih ngoten. Sampeyan nak diundang istighosah kok nangis. Nang omah lah yo nangis. Suwi ning omah yo. Suwi yo. Pokoke penting malaikat tetep ketik nek pegawean nggih istighosah. Napa? Muk pindah napa? Nggon. Ngeneng. Lha iku dhewe ngomong bijak. Samangan iki biasa tapi luar. Dadi nur kaya iku sing sregep. Lho bapak lu ngantos sepuh niku nggih terus terus mateng dalem. Teng pintu sedang. Dan iki nggih kula sakroh kula nggih ngoten. Basahal nganti sepuh nggih mutolaah terus. Mbah Mun nganti sepuh kula niku sering di jalu dan di Bali ya, kita mau tolak. Kertasnya wow, tak mau diundang, nih, namu pindah nopo, pindah kan. Eh, kata sulo suwon, gue ngawas niku wonten kot dimit diro ya, alar riwayat. Kata sulo, swargo itu padole Allah. Oke, kita sepakat, kita percaya. Tapi luweh percaya meneh nak sakwise di logika no. Iya, nak mergo ngamalku rak, ngamalku mau 80 tahun. Berarti swarga ku yang mau 80 tahun. Mergo diunsurkan, disebabkan, mergo nopo ngamal. Allah boten terima. Sing abadi ku fadolku ngamalam terbatas. Terus malah kalau nanti ditakoki ahli geologi. Gus katanya dalam Islam air itu mustarok milik kan anas mustariku nabi salasa dan termasuk dalam air. Tapi itu kan di tanah saya, terserah saya Gus. Saya jual, saya sedot sebanyak-banyak di tanah saya. Kalau jawabnya lucu, katanya Islam kok air itu mustarok. Kalau ni tak jawab, saya kira cek banyu saya nenggone tanahmu itu yo asal usulnya kok tanam to orang kok gunungku gunungnya tongko-tongko. Wah anak mana yo repot. Karena sini masalah kalau tapi kenapa air itu besar? Karena sini tanahmu kan dari sekian. Yo cuma hektaran tanah di sekelilingnya kan tongko. Yo tongko orang sak dunia kan. Saya mulane kalau setuju ke teori nama kotimitiro ya. Ala riwayat maksudnya itu sakwise ana riwayat anna sumustariku nabi salah satu termasuk filma filkala wal ma'na fil kan wonten sing jelas filma ya, karena meskipun air itu di tanah Anda asal usulnya itu hanya dari tanah Anda atau dari tanah sekeliling Anda nah, sebab niku khusus masalah-masalah seperti ini kula suwun ngaos ya terus kula terusaken wa makna anna Muhammadar Rasulullah niku ai a'lamu wa ubayyinu anna Muhammadar Rasulullah ila jami'i sakolen. Ubayan itu ngeten maknane. Tahu itu tahu dan mau menjelaskan. Ini agak unik banyak semriki ditambahi a'lam wa ubayyin, mau menjelaskan. Karena asal usul nabi dadi nabi itu bukan sekedar tahu kebenaran, tapi mengertikan kebenaran ke orang lain. Orang jadi ulama bukan karena ngerti, tapi mengertikan orang lain. Sebab itu nabi disifati Allah sebuti. Lam yakunil ladina kafaru min ahli kitab wal musyrikin munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Bayyinah itu siapa? Rasulun minallahi yatlu suhufam. Orang ahli kitab itu tidak akan tercerabut dari akar akidahnya yang salah. Begitu juga orang musyrik. Sehingga datang seorang bayyinah. Bayyinah itu orang yang punya kemampuan menjelaskan hak itu jelas wilo-wilo. Jadi kemampuan Nabi itu tabligh, memberi penjelasan. Wal kitabil mubin, mampu menjelaskan. Dan ini kadang-kadang kita salah. Karena kalau sering nak tengok Jogja cerita, wong dia anak, sing didelok mau anakku ini nambahi biaya, nambahi biaya. Itu aku keliru. Anak kita adalah nambahi tauhid. Kenapa nambahi apa? Tauhid. Mungkin saat kita tauhid hanya kita dan istri kita. Baru kayak di anak limo, jadi ahli tauhid wong limo. Engkau duwe putu selawe, jadi ahli tauhid itu kinten selawe dan seterusnya. Hal ini mesti disebut tanah kaku, tanah salu, takasaru, fa ini mubahin, dikumul umam.
Begitu juga jenengan cocok ra cocok. Tapi kula niki mboten ngajari jenengan cocok ra cocok. Kena apa sih nabi ku bojone akeh. Wong wong saleh iku ngurmat wong sitok ya apik. Lah ngurmat wong loro ya mesti tambah apik. Tapi asal ke saleh lho niki crito mawon. Aja kok pepeh kowe ra wani terus ora duwe logika. Engko wae janggal mek Kanjeng Nabi. Wis cocok ra cocok. Mesti cocok ra cocok iso wae madhepe sampean ndak seperti itu. Tapi tetap duwe logika. Ngurmat wong sitok apik, wong loro ya luwe apik. Tapi nek kowe wong salah, nerlantar wong sitok dosa, wong loro luwe dosa. Lah niku sing logika kowe jenengan kudu iku. Sitok wae terlantar apa meneh? Loro apa meneh? Telu. Ya niki kula tresno. A'lamu wa ubayyin, niki sing penting kata wa ubayyin. Dados kula kenapa Islam itu mengharamkan kitmanul ilmi? Ilmu itu disimpen. Karena barokah penjelasan itu sing Islam tambah Islam. Kawulan karena penjelasan sing Islam napa? Misalnya mati. Aku nak mati piye, Gus? Ngene kuburan dhewean terus piye? Bareng diterangno. Apa zaman kowe urip iso ngelola jantungmu? Apa zaman kowe urip iso ngelola nafasmu? Kan yo ora iso. Hakikate kowe zaman urip yo abdun musakhorun, wong sing diatur pangeran. Kowe yo ora roh carane sistem roh iku piye? Jantungmu kerjane piye? Mok kowe kecelok mangan jare mempertahankan hidup. Kan kowe yo ora roh. Akhirnya iya, angan-angan aku udah punya roh. Ya wes berarti inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kabel lillahi rabbil alamin. Gusti kalau zaman urip yura roh carane urip, jengben zaman mati yura roh carane mati. Kabeh nu biyadika, kabeh nu teng asman teng asmane jenengan. Gusti lata inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kabel lillahi rabbil alamin. Saya nak buat tenan biro ya, seakan-akan anda hidup itu al-fa'ilul muhtar, pelaku. Ape mangan iso mangan, ape lungguh iso lungguh, ape ngadeg iso ngadeg. Mulane riyen wonten ulama namine Imam Jamaksari. Iku terus digojlok. Lah nek kowe kepengin turu, sampean saged kepengin turu saiki terus turu. Mboten saged kan? Lah mulane wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar turu kuwi ayate mengeran. Mergo kowe nek kepengin mangan iku kaya-kaya iso langsung mangan, nek kepengin turu. Kowe iso, wong paling ahli turu sak donya. Saiki tak kon turu, saged. Mboten saged kan? Jadi sebetulnya zaman kita hidup maupun mati, kita ini abdun musakhorun. Tetap hamba yang menamung tahta tasorifi kudratillah. Kabeh menamung diatur-atur kalian kudratnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus ini namun gara akan kersane pernah mbah-mbah kula, pernah ke pos, pokoknya ini kersane barokah. Sing hakikate ibadah ke wawu maus Quran kalian tahlil karena wawu. Eleng-eleng ke hati taufala yaskulu ma'asmillahi ta'ala sayfun. Teng lempiran itu tidak akan ada yang bisa nandingi kalimat apa tahu melane kafaratul masjid ini gue subhanaka Allahumma bihamdik astaghfiruka wa atubu ilaik karena nanti misalnya sampai jagungan rong jam melepuk bakas alpat asal ratau di alpat bakas wos pokoknya bakas ngayal-ngayal rong jam bariku malaikat nulis di akhir majlis anda ngendikan subhanaka Allahumma bihamdik ditulis dan kok malaikat ditakoni pangeran kamu mengabaikan kalimatku atau mengabaikan yang melepuke orang tadi 2 jam. Mesti pilihane malaikat mengabaikan melepuke wau sing ngayal 2 jam. Malaikat enggak berani mengabaikan asmane Allah Subhanahu wa taala. Lha iku jenenge diroya, napa? Napa? Diroya. Dados kula suwun mbuh pira kadare ilmu niku wonten napa? Diroya. Iki ngapunten kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.